Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Iku tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan malam? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada, misalnya malam terus menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedengan khotul istiwa kayak di Indonesia. Sekak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, ngomong dulu ulama, nak tengok ulama salam template ku kiai ra ulama. Ulama ku mikir terus nganti ra kober seneng. Iku bingung. Tapi tetap diurusi pangeran, orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap luwih bingung dibanding kiai. Jadi kayak kudu roh bedane ulama bagi kiai. Tetap bulet ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali. Saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang berkorek isbat sawalis geger padu mau poso entah kan geger poso padu merung siap poso tuh pokoknya geger siap poso itu tenang ya paham ya, itu Allah yang ngendikan nak menuso itu anut bapak mbak jari corong Jawa kacang anut nopo lanjar tapi Allah ya tetap ala kulli syai'in qadir iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik ini contoh sing masyhur gitu. Contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Duwe anak Nabi sinten? Saiki era Nabi Yakub yo iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beli apa? Beli anake sapa? Nabi Yakub. Niku pangeran. Yo ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Yo beling Yahuda sing niat mateni Nabi sinten? Yusuf. Padahal padha-padha anake. Nabi Yakub, pangeran mbok warai yo tetep ya soal ala kulisain qadir. Lan iki kudu mlete, iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala kulisain qadir. Kudu yakin, kudu pede. Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat pokoke GR-GRan ngono wae, urip ku sementing. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Iku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nanti tok akhirat ku sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mer iye wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat, kudu aku sik sing mlebu swarga. Dari sing sugih, fadilah wong sugih lomo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama iku wis luar biasa kudu aku sik. Hasil akhirnya Jibril diutus kon nakoi. Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah jare sapa? Jare Pak Kiai. Ngojo disiki gurumu. Oh nggih. Wis mulai menang. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis aja disiki gurumu nggih. Sugih ngono, kok lomo. Kok roh fadilah lomo sing ngandani sapa Pak Kiai. Ya aja dhisik gurumu. Wong telu iku wis sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga? Masalah sing biayai kula niku. Dadi Kiai niku sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora wis wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku. Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai iku sugih.
Ya akhirnya menang kan sudah. Menang suka menang dojo akhirat. Dari sing larat pula balik suka menang. Lah muka-muka cerita iku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Nganti saiki udah berharap. Cerita iku gak bener. Menak iku bener berarti wong suka menang donya. Jadi aja ning donya wis menangan ning akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong sugih. Tapi muga cerita iku salah guys. Muga. Kalau lah ya seneng nak salah. Wong kula yo melarat ora jenis wong sugih. Jadi ya muga salah ngono wae. Iku ora Quran ra hadis kok iso salah ngono pokoke di. Jadi paham gitu. Jadi Allah niku gadah sunnah. Misalnya umume dunya digawe nggih ngeten iki. Ana wasubhi idza tanaffas nggih ana walaili idza adbar walaili id adbar tapi yo ana dunya sing kul araaitum insyaallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa yatikum bidia terus dibaleni malih nak misale sing nahara sarmadan iku man ilahun ghairu wa yatikum bilailin taskun iku pengen. Mana kena pengalim mau Quran kaya nganti faham kabeh. Jadi mau ono Quran yo mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Tapi ono contoh Yahuda yo bin Yakub. Yahuda beling to ora. Mana ono Gus papat loro beling loro ora sanggep mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling. Ya keben to pancen lagi ditakdir. Kok kowe sing geger ngono kowe ra malah di anak kok kowe sing mana iki kok beling koyo Kanan ya kowe ora rasane dicoba di anak napa beling barno ra wis urusane pengen lha opo kowe melok-melok wis biasa mawon anak iki beling kok ana sing saleh wis kodang tenan pangeran salah kuli sae diruna wis kok repot ngono ki ini ngono anak mbah kok ana sing beling variasi cuk tapi ambek donga nak dalu muga husnul khotimah. Dadi ora usah repot urip wis biasa. Di kula baleni malih nggih. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang lagi mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora roh takdir. Ora roh napa? Takdir. Nah, kecuali kalau secara syariat dia melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang enggak benar atau punya kelainan apa sing duwe akibat ning wong liya. Nah, itu baru kita ngukumi. Kok ngendikane Nabi, umatku dihisab iku nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au takmal bi selagi ndak jadi aksinya nyata. Malam takmal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku ri. Paham ya? Jadi kudu ana bedane cukup pepek wong ngono terus mbok gedeng wah iki mukhonnis wong lanang kok wong wedok iku dosa. Wong dhek dhewe ora kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Dewi sing diceritakno ning kitab-kitab Ihya sing diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal jadi seorang mukhonnis meninggal karena masyarakat itu mengucilkan malah nyurati wali-wali abdul dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Nah kita tidak pernah tahu. Paham itu terus yang diceritakan oleh kaum Nabi itu ono fi'lu, eling-eling nopo, ada nopo fi'lu. Mulanya teman ini disebut latak tu'unal fahisyah. Berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu. Ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nangis, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istofa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufaril umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah. Iku ala halaki kufarit umami ing atase entek utawa rusake pira-pira umat almadiyati kang kliwat. Wassalamun utawi keselamatan, salam keselamatan iku ala ibadi iku atase pira-pira kawulane Allah.
Kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah. Nggih. Kang milih sapa Allah, maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa. Allahu ana to te Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idalisaniati alifan Allahu wa tasyura nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal. Iku masalah kira asab Allahu ana to te Allah khairun iku luwe apik liman kedhe wong ya budu kang nyembah sopman ing Allah amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngakeh. Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi lan apa ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwe apik ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya niki jamak paling bohong di dunia khairun iku luwe apik li abidiha kedhe wong sing nyembah alihah. Kula terangno ke masalah jamak, masalah mufrad tasniyah. Wong ini sing ra seneng lah kudu ngrungokno. Aja kok pepe ra seneng nahwu terus ra ngrungokno iku jenenge kriminal. Kula nate ngisi seminar tentang ilmu tafsir teng kajen. Kula terang. Allah niku nyiapno tauhid, rungokno iki. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal logika. Dua dengan lughat, ya, dua dengan lughat. Terus tiga dengan asmail musamayat. Napa asmail musamayat? Misalnya sampean saya kita bedheki. Ini rungokno ben. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Jaa Zaidani. Ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna, beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah. Kok aneh, Tuhan keyakinan sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu, yaitu Allah. Mestine lafaz itu ilahun itu pangeran sitok. Nak hakikate pangeran sitok ora oleh ditasniyasno ilahani, ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Lung pangerane sitok kok jamak. Lah ya nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ana pira-pira pangeran. Padahal hakikate pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu enggak boleh mentasniahkan lafaz Zaid. Wong Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Wong Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidu. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafaz alihah. Lafaz alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafaz ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangerane situ kok jamak. Jadi jamak yo sing bodoni. Lan kula nate ngetes, kula riyen mulang sekolah iki tak tes. Lafaz ilahun iku jamake opo? Nah, tapi santrine sebedina tak ulang. Nggih. Ya ana sing jawab pinter. Jamake bohong Gus. Mergo ilahun jamake bohong. Mergo ilahun pangeran mung sitok, ora iso mbok jamakno. Alihah engko kowe darani pangeran pirang-pirang. Iku pangeran. Sebab itu lafaz alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Iku misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Ini salah nopo? Musamayat, salah penyebutan nama. Sebab itu Nabi Adam pertama jadi Nabi itu pangeran marahi wa allama Adamal asma. Sama saya kita bedai.
Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan, orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang memakan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus sing tapel bakso mendingin aku alhamdulillah bar dijajani pangeran mau ndak bakso rong mangkok. Mungkin enggak orang komentar begitu, mengatakan alhamdulillah mau sing tunggu baksoku pangeran entek rong mangkok. Mungkin enggak ada, jawab saja. Enggak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham sih maksud? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenisnya salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal itu andaikan Anda orang arsitek atau andaikan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang dipahat. Tapi wong kafir ku saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Kok ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Lah mulane jare pangeran nak ngenyek wong kafir in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Bagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok arani pangeran iku karena salah nopo? Nah. Waktu bali wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit mbah nggih. Bareng amit ning omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lha pancen bar mangan sembukan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musalah. Lah salah nama itu yo berat. Agar salah nama sak teruse nggih. Nah, itu termasuk sebagai kafir, uang salah. Nah, itu berat. Nah, mulanya Nabi Adam diwarai nama. Ini jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk. Nak makhluk agak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa itu manusia. Ya wis nak manusia ya manusia ora pangeran. Nah, tapi uang kafir pinter memutarbalikkan fakta. Terus seakan-akan itu Tuhan. Nah, mulanya termasuk uang ngaji tauhid kon ngaji lughat. Ngaji lughat itu ben roh nak hadza hajarun. Ya hajar itu watu. Angger watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya orang pangeran. Tapi mereka mengkhelah-khelah iku pangeran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Ya, mulane wong aja geman salah nama. Salah nama itu berat. Nah, mulane pangeran itu nama wae dipikir. Mulane kula nate ngaji teng Bukhari niku nak Kanjeng Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham nek Kanjeng Nabi sing marahi, pancen Nabi ya pancen sahabat yo menungso nggih, sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuk Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisatma quraisin wala'na. Ini hadis Bukhari. Para sahabat kowe kok gak tahu kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten Kanjeng Nabi nggih biasa mawon teman dipilihno pangeran aja repot. Ngene lho dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya seperti Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh aku dijerakno apa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nak diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere miso jancuk Muhammad. Iku nak diterjemahkan jancuk wahai orang terpuji. Lah yo Kanjeng Nabi akhire sahabat guyu ngakak-ngakak iya, pinter tenan pangeran. Pangeran ora. Dadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge Nabi jeneng sing bingungno musuh. Mergo nek Abu Jahal pemisoi jancuk kowe Muhammad. Nah diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal pe ngamuk, wah iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung ya. Ya iya wong kafir Quraisy bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Kan konflik horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya piye to? Kowe ku ngenyak Muhammad kok amen muni orang-orang yang ter. Lha iku jare Kanjeng Nabi ngelingno sahabat, kowe ora tau gawok Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Nggih boten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh.
musuh. Ya aku angger mungsu ape mangkel be aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya gitu, misalnya orang kafir gelem ra gelem kan, ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nak terjemah, hei orang yang terpuji, bukan? Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Ora koyo kowe jujuk jeneng ora karu-karuan wis. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Jadi ora usah terus jenenge dilek, tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma quraisin walanahu. Nabi terusno yal'anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, yang ngundang Muhammad itu ya mudammam. Ndi mudammam ning ndi? Wong ditakoki muni ra ono ning kene mudammam. Anane Muhammad. Yo maksudku Muhammad, akhirnya tetep muni Muhammad kan. Maknane Muhammad wong sing ya ku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustafa barang mulai mulane aku ora trimo kan. Kalau cara hak fatwa itu jeneng Mustafa tak haram. Tapi kalau ada hak fatwa, dia wis kadung akeh. Dia wis kadung, tapi tak jamin dihisab sebenarnya. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman wis tetap selamat insyaallah. Ngono wae. Tapi aja terus nomen ade anak kok aja tidak. Kemanane Mustafa wong pilihan, jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi mau kayak bingung no. Paham itu pengiran. Terus saya ini Karbala ini nonton ceritanya. Sayyid Husain itu cara sampai 30 di Tengudi, ditetir kabudut Tengudi, teng Karbala. Itu Sayyid Husain itu diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membiat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain butuhkan Nabi, khusnudzon mawon, serap pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya Kanjeng Nabi, Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putune Nabi, berarti mbah misanan gitu. Ya mbah misanan. Sayyid sinten Ibnu Abbas ngendikan yabna ami al-Kufah latafi. Dadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ora iso nepati janji. Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil-hasilnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah aku takok. Ya, delalah aku takok. Takok yang ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, "Hadza Karbala." Niki Karbala. Niku Sayyid Husain langsung ngendikan, "Hadza karobun wa balaun." Karobun ku susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikabunduti ku teng lah yo kok delalah, maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane yo kok Karbala, sing maknane karobun balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis delalah kejadiane ngono, paham sih kalau maksudnya. Lah yo nggon coba delalah disi-disike jenenge yo Karbala. Paham sih kalau maksudnya. Karobun balaun, karobun susah, balaun ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami. Wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wong apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Mulane Nabi yo arek ngendikan Aslam salamah wa Ghifar ghafarahu. Wong Aslam diselametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku ndelalah masyarakate nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat.
ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Delalah yo kejadiane ngono. Paham delalah iki kejadian. Iki disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Salah tahu. Juga wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong kok ora ngrungokno bojo iku belahan jiwa. Berarti nek bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Dan acara bahasa Arab ora, bojo bahasa Arab zauja. Zauja iku pasangan aja ning pinggire, ora ya ora zauja. Ngono wae kok angel. Mung coba kan ora darani bojo iku garwa jare sigare. Sigare nyawa kok tukaran terus. Kadang ana sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mek tiang. Aneh-aneh, terus pokoknya bahasa nak keliru wis berat. Ya nak keliru napa? Mulane wong iku ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi nak duka napa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi nama. Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang ngoten niku, Nabi Isa rawono ngene jenengan terus sugoi sate ta sugoi es teh. Bariku ngunjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah pangeran kersa dahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan Nabi Isa. Ya, nanti ra bayar sih alhamdulillah wau pangeran utang kula. Wah malah perkara. Malah peron ana pangeran. Nah, bodoh misalnya Hubal Lata ya tahu tenan kena gledek utung kena apa terus Masya Allah pangeran ini perodol. Mengenai masyhur ana wong Bedui ape itikaf ning Lata akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak iku nguyuh pas dase Lata. Pas dene itikaf. Terus dene masyhur tengene citaring. Ailahun yabulu alaihi salaban. Mosok pangeran trimo duyohi luwak. Kredene Islam. Mas gak mutu pangeran Islam. Pangeran duyohi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan. Pokoke iki watu Mojokerto terus dipahat wong Muntilan terus dituku Abu Jahal bar terus gampangane wis critane ya tetep watu. Dadi ora mikir asal usule watu langsung dianggap pengiran. Iku anggere ana salah dimulai inhiya illa asmaun samaitu. Mulane kadang salah wong wedi bupati salah mbok itu atasan, kita bawaan. Sing maring ngono iku sapa? Jadi kira ada drengki itu manusia saya juga. Bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku yo ngalor ngidul. Kan biasa. Gara-gara salah mbok bahasano iki atasan. Kowe bahasano diri sendiri. Yang salah bahasa mesti salah perilaku. Akhirnya kita takzim. Jajal kowe roh bupati mbok gubernur. Kono swargane ra mesti. Aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR maksudnya orang mesti swargane. Lah ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kue GR soleh kue, terus gak pati hormat. Mereka kue GR soleh kue. Tapi namun pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih apa? Jadi uang nak salah istilah pasti ada akibat di perilaku. Ya umum misalnya ini istilah bojo. Oh cahaya itu yang makani aku, yang biayai aku, mesti kayak melete. Tapi nak mau digarwo. Wah, sigari nyawa, rata urusi nyawa aku hilang terus. Wah, nanti kita kau itu yang nak cara jenengan Gus bojo kok, ya jauh-jauh teman. Jauh-jauh pasangan, soalnya bahasa Arab bojo itu jauh-jauh. Bahasa Arab itu lebih sederhana dari bojo itu jauh-jauh atau imro'atu fir'aun, imro'atu sopo. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu tentang Indonesia. Kok bahasane nopo? Garwo, sigare nyawa sigare jiwa ra roh.
Jadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-sikha iku ora ana tasniyah sing bohong kaya tasniyah lafat napa ilah. Ya ora ana jamak sing bohong kaya jamake lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ana pangeran loro. Berarti nek kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran mok sita. Mangane kena tes ilahun jamake apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten. Tapi ngendikane kamus as-sikha lafat ilaha alihah wis kadung wong Arab ana jamak. Mergo wong Arab goblok. Mulane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo bikin. Mulane pangeran nyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngangge lughat, ngeleng-eleng sebagian itu ngangge lughat. Niku sing disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin fi lisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa apa? Bahasa. Kados wau. Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad. Wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad. Berarti maknane manggile he orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat. Amma yusyrikun tusyrikun bil ya iklan ya wa ta'ilan ta. Ahlu Makkah bihi musyrikna lan Allah. Ail alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwe apik li abidiha kedue wong sing nyembah ning gone alih. Aman ana ta idzat khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa Allah lakum maring sira kabeh ta manfaat kedue sira kabeh minas sama saking langit. Awan nurono ma'an ing banyu. Bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulna ingsun fi ing dalam lafaz fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafaz fa'ambatna iltifatun utahe berubah minal ghaibati saking dhamir ghaib mestine kang fa'ambata mboten fa'ambatna tapi napa fa'ambata mergo sedurunge dhamir napa ghaib dipindah ila takallumi maring dhamir mutakallim dadi sangka redaksi fa'ambata dirubah dadi napa fa'ambatna bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika bahwa utawi hadika utawa bahwa utawi iki ku al-bustan iku bustan perkebunan al-muhawwat sing dipageri di perkebunan sing dipageri niku wong Arab nak ndare napa hadika nah bustan niku yang tidak dipageri sifatnya perkebunan data bahjatin kang banget api khasane tegese api dadi saking nikmate apa ngene nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur wis seneng tenan wis seneng tenan wong Arab tandus wis seneng tenan wong Jawa wis biasa. Ora malah duwe dadi ndelok biasa. Cara sing duwe nggih napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajarah. Maka ora ana iku lakum ngedi sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajarah ing wit-wite hadaib. Kowe ra iso nukul wit, sing iso namung apa? Li adami kudratikum. Krana ora anane kemampuan sira kabeh alih ing atase imbat. Nah, imbatis sajarah. A ilahu ma'allah. Ana ta ana pangeran iku ma'allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa taslisaniyati wa idkhali alifin fi dawma 'alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami ni ma'allah sertane Allah. Terus ana semoco ilahu dan semoco alihan ma'allah sertane Allah ana wa ingkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik. Ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek sategese ora ana iku ma'allah sertane Allah sapa ilahun sapa pangeran liya. Nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniyah ilahani, ya ora ana jamak napa? Alihah. Dieling-eling niku sampeyan delok tengene kamus as-sikha ning gone bab alihah niku wonten ndak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalahan tasniyah jamak kaya lafaz napa? Ilah. Ilah alihah ilahani. Balhum balik utawi wong kafir iku kaum Ya'dilun kang nglakoni penyamaan sapa kaum. Maksudnya wong Allah gede padakno liyane jenenge Ya'dilun. Manane Ya'dilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah. Musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khaira liyane Allah alam ya aman insyaallah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi.